Penjahat cinta bertopengkan dewa. Masalah. Lah iki entek to rokok iki mau ki. Alah. Duit merkari 40. Pak. Pak, jaluk duitnya sih. Aku orang nyayur loh, nggak di sayuran, lombok entek, brambang entek, bawang entek. Orang di duit aku nih. Lah Pak, lah terus aku nyayur apa? Yang golek-golek bayem ngono ngopo lho lah. Golek bayam ning ndi iki kemarau. Ya turut mburi kono prayo enek lho. Aku nyayur apa iki? Golek Bening. bayem iya mending bayem ngono lah. Lah terus tuku brambangnya apa? Nyambelin kok lomboknya piye? Lah piye aku yo ora di duit tok. Alah. Separah budak. Lah tenan. Alah. Lah duitku dijaya lho. Duit lumur karek 40.000. Lah kene tuku rokok ayo piye? Mending aku ngalahi ora mangan kok timbang aku gak ngerokok. Loh, Pak. Kowe kon ndi? Golek rokok lho nih. Oh. Jadi nggak ada duit. Yo enek nek duit gitu ku rokok muran. Oh ya wes Pak, nggak apa-apa lah. Aku tak bening bayam wae ya. Ya wis ora apa-apa. Malah enak bening bayem kok. Oh, ya saya balik ya tak sayur bening. Ya. Ayo. Balik dhisik, aku tak ngepeki sik. Ya. Gendang nih nek nyayur nih. Aku sulak luwe iki. Sik to. Sik diumbah.